lagi. 9 lagi. Anaknya juga. San saya dalu alaras. Abyor kang lintang kumedap. Di sunyo tengah wengi aku apa dong? Lagu Jawa. Reng, surasa HP api reng. Lah ngopo? Awake dhewe kan wong tuane Ramadhani, nek api-api malah darah idalah. Oh ngono to? Ha iya. Lah, iki Petro Gareng Bagong durung gedol kok wis omongan ning jero kotak kok. Oh. Ya wis. Berarti saiki piye? Ya wis ayo diwiti goro-gorone. Goro. Goro. Apa to sing diarani goro-goro? Mas-mas, anak-anak kurang Ramadhani ini sudah ngerti goro-goro apa dulu? Oke, oke. Goro-goro ngono tegese huru-horo. Mesti huru-horo yang ngerti mana? Dere. Huru-horo ini huru-hara. Jadi, ono peristiwa sing rodok gawe rame. Apa to isine goro-goro? Goro-goro bengi iki ing Ramadhani ana goro-garane duit. Duit manak duit, duwite sak duit-duit. Ya kuwi sing diarani rentenir utawa nek jaman saiki jenenge pinjol. Oh iya, bang plecit. Isine plecitan sing susah wong cilik bakul sayur mergo ngidul wis kebak utang ngalor kebak utang ngulon kebak utang ngetan kebak utang uripe wis buntet-tet ora iso utang ning endi-endi mosok ya arep ngutang awake dhewe apa to isine goro-goro bengi iki ing Ramadhani ana rasan koyah tentang bab perundungan. Perundungan ki apa? Oh malah mesti ngerti buli ya. Pembulian. Sing jarene anake sekolah, bocah sekolah amprih diolah pikir lan budine nanging nyatane sing diunti bocah ning sekolah malah perundungan utawa pembulian. Jumedeling Petro lan Bagong. Pak aku ora disebut iki piye to? Wis garenge bengi iki rasa metu. Gantine gareng dalange wong padha cilike lho. Jumedeling Petro miwah Bagong. Minangka pepeling. Thank you.
Kong, duit cerita apa ini Kong, gara-gara ini Kong? Wah, ini cerita ini seru. Sekolah alam Ramadhani jam rawu. Orang umum kepiye? Orang umum ngatasi sekolah alam Ramadhani kok haram terus sih ngopo to iki? Gredeg bae. Iya. Sekolah alam Ramadhani iki ora umum. Dudu dinas kebudayaan. Dudu sekolahan sing sugih legedu. Ning kok reko-reko gawe festival wayang dalam rangka hari wayang nasional iki kan ora umum. Terus lirik ke piye, Kong? Ceritanya sekolah alam Ramadhani ini nguji pas baru nguji budayanya awake dhewe. Jarene awake dhewe iki di budaya gotong royong ya sambatan jarene ngono. Ha iki diuji iki iso ora kira-kira gawe acara festival wayang sing hitungane nek diitung duit ya mbok menawa ya kira ratusan juta. Ratusan juta ya ragate ya. Ayo lah dalam itu wae iki Icatu Nugroho dari Boyolali dosen isi Solo iki nek bayaran ya wis kira. Nanging nyatane budaya gotong royong iki isih iso urip. Truk. Buktine apa kok? Kanca-kanca isih gelem gotong royong, sambat sinambatan, sining kuyungan. Bayarane apa? Namung dipun segani. Wah, disegani dhuwur dhewe disegani. Ya maksudnya ini di kantin barber itu lho. Tapi alhamdulillah perlu disyukuri, Tru. Budaya gotong royong nyatane isih bisa nguripi urip bebarengan masyarakat. Rasa gagal ngomong, Kong. Ayo bengi iki ana apa? Ana cerita iki para wong tuane Ramadhani ora sampe-ampe. Mbak ibu-ibu, ampun saya-saya lho nggih. Yes, ya. Wah, itu nek kapinan malah ditanggap cilaka. Lah iya. Piye sing ngomong sapa lek ditanggap? Lah dalah, ana cerita. Ibu-ibu Ramadhani sing saben dinane anamu. Kekoya melang rasang. Ngalor ngidul ning isor wit pelem. Saben dinane Ramadhani ngono terus. Ben ora ketok ora manfaati, bengi iki nyoba berkarya wayang kulit wong tuane Ramadhani awake dhewe sing wayang kulit. Lalu sorry. Wayang kulit wong tuane Ramadhani awake dhewe sing wayang kulit, nggo seneng arep ana wayang wong. Semoga ibu-ibu ana cerita apa ning Ramadhani, ibu-ibu? Boten saged. Sekali panggilan saya itu mahal. Masya Allah. Ini wangi aku tambah lari sayurnya lho Pak Dalang. Oh iya. Ini saking sagep pelatihan suaranya telas Bapak-bapak Ibu-ibu. Lanjut, pripun iki Pak? Sayur. Monggo sayure Bu. Kok sepi to Ibu-ibu iki? Monggo.
sayur asem, sayur bayam, sayur apa lagi? Ano? Daun apa kira-kira ini, Pak? Dodolan godong pring, ora? Ora iki lho. Ro, gak ngerti jenenge bakuli piye to, Pak? Selada air. Nah, iki lho wis mantep iki, Pak. Godong pring. Kudu, Pak. Selada. Oh, kok kene ketok godong pring. Ayo iki, Pak. Monggo, Ibu. Maju, maju. Niki lho, monggo. Nggih, pripun-pripun? Monggo. Lah isuk. Wonten sayur nopo? Apa nih ada selada air seger ku. Sak niki niku engkang ngetren sayur baper. Sayur baper. Sayur baper kaya ten opo? Sayur baper ya apik. Ayo. Mas mboten ngertos to. Baper niku lho. Denger ibu aku kemas tahun sayur jualan sayur baru denger itu. Sayur baper. Nggih. Mas wonten. Halo halo halo. Kapan bopo? Iki lho ibu mau tak tawani sayuranku sing wayu-wayu iki lho. Daun apa yang lali selada air bakul ini anu mah bakul ini lali-lali ya itu dikur bisa di eseng bisa kusik le aku tak main disik wis ciloko ya anak ibu gak bunga nyeluruh mau apa tau kok anak baper-baper barang isu-isu wis baper isu-isu ibu yuk saya nganget-anget nono lho waduh ini selimut sayur asem ada sama terasi lho sama petai apa sama terasi adune ma adune sayur asem sambil petai apa sama teri ono kabe monggo iki nang mili yo rupo teri sikon iki ngajar ora kok buat dirimu boleh monggo kalungnya mesti gawe apa durung? Wes, gelangnya. Oh, sudah. Gelang kalung? Oh, sudah. Oke. Nalika para ibu-ibu rasan kekoyahan. Jebule bakule sayur kakean entah. Mak bedunduk datanglah sang rentenir. Kau kain di bawah foto ku, melon. Ini mesti dengan balik.
lagi tuh pikirmu jadinya anu Pak Dalang. Saya jadi tak beli ini kawannya anakku loh mas. Jawabnya aku ini aku kan orang yang biasa loh, pengen tuh anakku sih baik daripada aku loh. Anu tak di sekolah no, sekolah internasional kan mahal dong. Iiiiih gak mau sampean nih loh sekolah ngoyo-ngoyo internasional lek rene opo-opo. Lah mulang kuwi utang sampean to. Lah mangkane. Lah iya, basa utang male saurane mek semoyo tok ngene iki. Seto, iku penting. Priyoyo nek saiki oleh sangu pembayaran. Tak kelompok nek iki nyambi. Lah iya jaga iki pitik blorok ngendok. Ya lek ngendok, lah lek ora. Lek. Mak mak iya aku dongo ya. Mak mak iya. Aku juga ada nih promo sekolah alam Ramadhani ini. Coba dipintakan aja. Sekolah alam Ramadhani itu anti pembulian Pak. Nah gitu. Ini buatan promosi. Anak-anaknya yang anti pembulian. Tapi memang promosi. Ini saling mem. Betul banget. Gak jum. Di Ramadhani ini murah meriah berkualitas. Tur, iki aja mang sapa-sapa lho. Ngomong sing duwe ora ono. Iki sok dicincel. Iki hemat di kantong, tak mung iki. Sampeyan tenang, berarti iki piye? Aku. Lah iya makane kuwi sama nek bayar laranan jaluk nae. Ya nyaur utang aku kagak entar patung kalong. Dalam internasional 10 sampean tok nih anak sampean tidak nang Ramadhan ya. Di mana lamate Mas? Jalan Sepitura, Utara, Mojoroto. Lima tahun kepungkur niku teng niku yo kula ingkang lami sakjane anak kula kan spesial kepungkuran niku yo gayane tetangga niku mboten saged diandelke mau ngare enak-enak dolan dicuwi mboten mboten saged main kali kerja. Jadi kula ngene nggo. Mas dicuhi ini kula apa to? Dicuhi ya. Bahasa sama ngono. Bahasa iki ini ku dicuhi. Oh dicuhi. Jadi kan di oh pengalaman juli. Ya kok kula nggih ngoten badhe ditemo kali wali kelas e. Waduh. Lah mergane jare iki anak sing kebutuhan khusus sing enek gone dhewe kok sekolahane ndek anu kene. Ketumbar kaya ngene kok itu duit to ya. Nek pengalaman kula mah kan wonten to pas musik kursi belakang. Artinya wong kekerasan yang punya niat dan dilakukan berulang-ulang bisa perorangan, bisa berkelompok. Lah
lelek ini kurecang wedang nyanyek nih jenengnya aku berulang-ulang meh bendingkan terus dengan niatan jadinya kan dihubungi masuk lagi nih pas tema tapi nek wonten niatan yang buatan sahaya buatan pena nek bocair mongso buatan seneng akhirnya bendingkan ngereyok lagi nek ngereyok di sekolah aku duit tiket orang jadi suki ha duit kalung kalung ini dari nonton merah gratis nggih. Gratis lah rasi do nyarutang aku critane iki. Ber, kalau pun wong tuane Ramadhani anggone kekoyahan. Pun kula paringi iki mawon. Binaruk suarane sepet mentara. Ya Allah. Dadi satuan saya. Tangan untuk Wong Tuani Ramadhani. Kok ya menunggu mau ceritane goro-goro ana ing sekolah alam Ramadhani. Para ibu-ibu wong tuane Ramadhani mikirne kepiye bocah-bocah anggone sekolah sing dientuki ora mung pembulian. Mula sekolah alam Ramadhani duwe niat jejeg menolak pembulian. Tepuk tangan untuk sekolah alam Ramadhani. Wis, Gong, ora perlu suwe-suwe. Kawan kawengen mesake Om Kisadon Nugroho sing ado-ado sangga Boyolali dosen ISI Solo matur nuwun sanget sudah sudi rawuh wonten ing Kediri lho piye lho sembuh pokoke nek ora cukup disegani ya dihormati barang nek ora cukup disegani uga matur nuwun dumateng Bapak Lurah Mojoroto, tasih katulan enggak? Kasih pamit. Oke. Matur nuwun sangat lingkungan RW 01, Bapak RT 01, Pak Haji, ketinggal rawuh saking mriki. Matur nuwun Pak Haji. Para undangan, Suster Irmilda, matur nuwun rawuhipun. Kemudian semua para undangan yang saya belum bisa arul-arul satu persatu, matur nuwun rawuhipun. Juga ini yang penting nih kok, ini penting banget kok. Nih orang mau konco-konco ini tangeh lamun festival wayang Ramadhan ini saya kelakon. Ini kayak gini itu. Matur nuwun. Ini Sanggar Waseso. Wani. Wani langsung ngerkoso. Bukti nyoto, belum rekoso. Nginep ini telung bengi. Boro-boro mempersiapkan semua ini angkut-angkut dewe disupiri dewe ditabuhi dewe dipetasi dewe dikepali dewe dibalekne dewe dibalekne dewe rampung jelas ngusungi tebok dewe matur nuwun. Kemudian mas-mas dari Aliansi Jurnalis Independen kebun